Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh ingkang kinurmatan, mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sih rahmat lan berkah saking Gusti ingkang Maha Welas Asih. Ing wekdal menika kula badhe nyariosaken salah satunggaling daharan khas saking Kedung Sari Kudus ingkang sampun kawentar lan dipun remeni dening kathah masyarakat. Inggih punika yaiku lentok sayur. Lentok sayur punika olahan tradisional khas Kudus ingkang dipun damel saking lentok lan sayur gori cecek nangka enom ingkang dipun olah ngagem santen. Sayur punika dipun racik kaliyan rempah khas Jawi kados laos, lengkuas, bawang lan kluwak saéngga nyiptakake rasa ingkang gurih lan rasa. Lentok punika ugi asring dipun lengkapi kaliyan sambel lan krupuk kanggo nyamarakaken rasa. Dados panganan punika asring dipun dhahar nalika enjang minangka sarapan lan asring dipun dagangaken wonten pasar utawi warung tradisional. Kajawi rasane ingkang legi gurih lan nggugah selera. Lentok sayur ugi nggambaraken kekhasan budaya kuliner lokal Kudus. Panganan punika sampun dados salah satunggal ikon kuliner ingkang ngangkat identitas lokal dumateng masyarakat umum. Mekaten pawartos ingkang saged kula aturaken babagan lentok sayur minangka salah satunggaling daharan tradisional saking Kudus ingkang nemu rasa khas lan nilai budaya. Mugi pawartos menika saged nambah pangerten lan rasa tresna dumateng kuliner asli Nusantara. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun maringi kawigatosan.